Sumaakulu mongko nuli ngucap sapa ingsun. Wa inna mangadat tulan ngitung-ngitung sapa ingsun dalika ing mengkono-mengkono kang wis den tuturaken. Bab karomah ala hasbi fahmi atase milang-milang paham ingsun. Wa mablaghi ilmi lan nggon tumekane ngilmu ingsun fi kusuri ing dalem cupete hasbi fahmi wa naqsihilan kurangi fahmi. Wa ma'adzalikan sartane mengkono-mengkono hasbil fahmi milang-milang pemahaman ingsun fakot ahmal tu mengko temen-temen gelemaken sapa ingsun wa aujaz tu lan ngringkes sapa ingsun wa dzakar tulan nuturaken sapa ingsun al usula ing pira-pira dasar wala hamla ing wal hamlan pira-pira mot-motan walau fasol tulan lamuno nepung sapa ingsun ba'da dari kaing setengah mengkono-mengkono kang wis den tuturaken. 5 lama tamal mongko yektine ora amot hu ing tafdil to kautaman apa alkitabu kitab nek saandane gelem nulis gelem ngrangkum maneka waro bentuk karomah-karomah wali ya kitab ki ora amot nggih nulis. Alang taro ana ta ora ningali sapa ingsun ini temen seneng ku jangan tundadaken sapa ingsun. Mulkal abadi ing kratone kelanggengan khilatan ing pengaring-aring wahidatan kang suci walau fasal tulan dipari lamun nepungaken sapa ingsun ing khilatan lar tafaat mung iktine dadi munggah apa khilangah ala arbangina ing atas 40 apane khilatan pengaring-aringe menuril hauri saking cahyana widodari wal kusiran keraton wal libasilan penganggon wa ghairi dalika lan sakliyane mengkono-mengkono nuril haur Sumakulu naungen mongkon wite saben-saben werna iku yastame lumempar. Temengku apa kuluna ngalah tafasili atase pira-pira perincian. Layu itu kang ora bisa nglimputi biha kelawan tafasil sapa ila alimul ghaibi kejaba tekan mudaneni perkara kang gaib wa syahadati lan perkara kang edeng aladzi ya alim huwa kang utai aladzi alim iku khaliqu hadat kang dadekaken
tafasil atau pira-pira perincian wa maliki lan dat kang ngeratoni ta miliki tafasil. Wa ayyu matma'an utawi endi-endine pangarep-arep iku lana kedue ingsun fi ma'rifati dalika ing dalem ngaweruhi mengkono-mengkono tafasil. Wa rabbuna utai pangeran kita subhanahu iku yaqulu dawuh sapa Rabb. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu min qurrati a'yun. Fala ta'lamu mongko ora ngaweruhi apa nafsun awa-awaan ma ing perkara ukhfiya kang den samaraken apa ma lahum kedue nafsun. Ing qurrati a'yunin saking penganteng-antenge ati. Ya sak ambu-ambuhe awak. Kuwi nek Gusti Allah kuwi ora ngersake, nek Gusti Allah ki nutupi ora bakal ngerti. Apa to sing ndadekke wong kuwi ayem? Ya karepe iki sing ndadekke karepe kita, tapi nek Gusti Allah ki nutupi, ora bakal roh, ora bakal ngerti. Suma inna Rasulullah mongkon ditemu sedune Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ku yaqulu dawuh khuliqa fiha ma la aina ra'at. Khuliqa den dadekaken fiha ing dalem jannah. Fiha ing dalem surga apa ma perkara langaina kang ora ana mripat iku maujud ra'at bisa ningali apa ae. Surga iku digawe ning Gusti Allah. Pandeleng kuwi ora ana sing ngerteni sing sak pase piye. Nek urung jan wong iki nek ngen panggonan iku. Wala uduna lan ora ana kuping iku maujud samingat bisa ngrungu apa udun. Dadi sing diceritake misale terus kuping kuwi krungu iki. Iku sing cerita iki ya nggur sebatas pentokane angan-angane nek sandane cerita apik ya mentoke angan-angane kuwi apike semono kuwi ning ora kaya iku ngono lho iku nggur pentokane wong ndek angan-angan apike kaya ngopo ke surga iku lek critake misale kok jare nek widodari sing wayune kok ayune nggur bayangane wong sing bayangke ayu iki kaya kae-kae seolah nggur sebatas iku tok tapi ora kaya iku. Wala khotoran orang kerentek iku masalah kolbin basareng atase atine manungsa. Kae kerentek atine manungsa ki mbayangke surga iki kaya ngopo. Ya ora kaya iku juga. Karena iku nggur pentokane bayangane wong sing mungkin selama iki pernah ngerteke nek apike kaya kae, apike kaya kae, apike kaya kae. Ning surga ora kaya iku. Ki luweh nyenengke meneh luwih apik meneh. Dadi wong ora enjo nggambarke kaya ngopo apike. Ya karena apa? Kok ora iso? Gusti Allah iki nutupi. Ya anggere iki gelem ndelikke ora enek sing wong ki enjo mbongkar. Wa inal mufassirin lan temen sedene ahli tafsir iku yakuluna pada dawuh sapa al-mufassir nafsiri fi qaulihi ing dalem dawuh Gusti Allah taala lana fa dal bahru qabla antang pada apa kalimat rabbi lana fa mongko yektine entek apa al-bahru segara qabla antang fada ing dalem sadurunge banyu segara qabla antang fada ing dalem sadurunge entek apa kalimat rabbi dawuhe kalimate pangeran ingsun.
Di banyu segara kayak misalnya diadakke mangsi tinggi nyulis sadurunge kalimate pangeran iki entek banyu segara desat sih. Inna hadhi teman setuhune iki kalimatur Rabbi iya ya hadi ku al kalimatu pira-pira kalimat alati kalimat yakulu kang dawuh ing kalimat sapa Allah taala Gusti taala li ahli jannati maring ahli swarga fil jannati ing dalem swarga bilut fi kelawan alus wal ikramilan mulyakaken di pengalame Gusti Allah ning ahli surga saking apike saking akeh Gusti nak ngalem ning ahli surga kuwi misale segara banyune kanggo malah dadi mangsi nulis kalimat pengalame pangeran banyune segara wis entek pengalame pangeran kuwi urung entek nak ditulis wa mamtai nikmat aku kang ana apa haluhu tingkahe wa mau ta nikmat aku kang ana apa haluhu tingkahe mah iku hari iki perkara kang wis den tuturaken nek saandane modele kok kaya ngono sifate kok kaya ngono fa anna wong kalih kaya apa tak lalu tumeka jaza muga-muga males iku nablu fa anna nablu tumeka sapa ingsun jajaan kemalas min alfi jain saking sejuta piwales min saking wa nahnu ta kita iku basara wa nahnu ta kita iku basul menungso au kaifa do hale kaya apa yuhitu bisa nglimputi bikama apa ngilmun makhlukin kaweruhe makhluk meneh cara awake dhewe menungso sing manungsa ciptaane pangeran kala aja ngono bataka ngadeg balik lungguh apa alhimamu pira-pira sejo wataka sorok lan cupet apa watakos lan cupet dunahu ana ing dalem sak ngisore to sak andhape apa alangku pira-pira ngakal wa haqqalan nyata apa ayakun arep yen ta napa dalika mengkono-mengkono maka dalika kaya mengkono-mengkono tako ngadat alhiman wa wa taima iku ngata ul azizi peparinge Gusti Allah kang mulya alami tur datang medeni ning alam tanggal fadli atase patrapane kanugrahan alangandine kang aku wahasbil jaudilan milang-milang loman ala kodim kang dingin ala eling-eling faliyak mal mengko becik ngamalo nglakonono sapa al ngamiluna kang padha ngamal-ngamal kabeh waliyat dalam cek nyerahaken sapa al mujahiduna wong kang padha nemen-nemen kabeh judahum kelawan
kekuatane al-mujtahid. Li hadzal matlubi maring iki kang den supre al-azim kang agung. Waliya lamun drapun ngaweruhi sapa al-mujtahid ana dalika temen setune mengkon-mengkon ngamal kula wis kabeh ngamal iku akolu qalilin. Luwih sithik-sithike pira-pira perkara kang sithik fijan bima ing dalem bandingi perkara hum kang utawi mujtahidun ilahi maring ma iku muhtajun wong kang padha butuh kabeh. Wa iya hulan ing mayat lubuna padha nuprih sapa mujtahid. Wala hulan kedue mayat arroduna padha mentokaken sapa mujtahid. Waliya lamulan drapun ngaweruhi sapa mujtahid innal abda temen sedune kaula iku labu wajib lahu kedue abdu fil jumlati ing dalem kesimpulane min arba'atil ilmi saking papat pira-pira kaweruh. Min arba'atin saking perkara papat. Rupane papat al ilmi sawijing ilmu wal ngamali lan ngamal wal ikhlasi lan ikhlas wal khaufi lan wedi. Wong duwe keseriusan pengen entuk ridane pangeran, entuk dibening pangeran. Setidaknya kesimpulannya kuwi ana perkara papat sing mungkin kuwi kudu dadi pegangane utawa tujuane. Pertama kuwi kudu duwe pahame sik arep melangkah iku. Arep nglakukan sesuatu kudu ana ngilmune sik, ana pahame sik. Wal ngamalilan ngamal. Nah, saandane wong ki wis ngerti, wis paham, baru gek nglakoni. Nglakoni sesuatu. Nah, nglakoni sesuatu tanpa ana pahame, tanpa ana ngilmune, karena ya ora kaya sing dikarepke kuwi engko hasile. Wal ikhlasilan ikhlas di paham enjang nglakoni, gelem nglakoni tanpa diiringi sing jenengane ikhlas yo muspro ana dalam bahasane. Ilmu, amal, ikhlas tanpa wong kuwi ora duwe rasa khauf. Dadi khauf iku wedi kanggo ngati-ati. Mesti wong iki kayak gerusa-gerusu. Mungkin nek ora wedi, biasanya kan ora dipikir. Lah papat iku nak cara gondelane wong nak pengen serius, gondel ana perkara papat iki. Ilmu, amal, ikhlas, khauf. Faya lamu mongko dadi ngaweruhi sapa ngabdu awalan ing dalem kawitane atau reka ing dalane. Lah di saat wong kuwi digondheli perkara papat iki, wong baru ki arep ngerti. Kawitane nek arep mlaku ki ngene iki to, cara bahasane kan. Wa ila lamun ora ya lamu awalan nak kawitane wingi iki ora disiapke nganggo perkara papat wingke bahwa mengko te ngabdi ku akma buta. Nak wong kuwi ora nganggo bekal petang perkara kuwi berarti wong iki mlakune ngawur kaya dene wong picak sing penting jangka. Ya cara bahasane kan. Ya untung-untungan wong picak iku. Ning kan akeh lek ora untung. Sumaya malu mongkonuli ngamal sapa ngabdu bila ilmi kelawan ilmu
Wa ila lamun ora ya'malu bilang ini fa huwa mongko te ngabdi iku mahjubun den aling-alingi. Di saat wong iki nglakon sesuatu tanpa nganggo ilmu, wong kuwi kaling-kalingan. Salah apa? Ora ngerti tujuane nang endi. Lah yo nggo melu-melu kok. Micane kan. Sumayukhlisu mongko nuli. Murniaken sapa ngabdu al-amal ing ngamal. Di saat wong kuwi wis ngerti tujuane, prilakune to ngamale diresikke. Dalam resik iki ya resik nyangon tujuan. Wa ila lamun ora yukhlisul amal fa huwa mongko tengah iki mahzub. Wong kang kerugian. Di saat wong iki ora ikhlas secara ngamale mesti wong kuwi nggih rugi. Ya rugine mergo napa? Mesti ora dikeke yang sing dadi tujuane. Ora diadepke ning sing dadi tujuane. Iku sing dadekke wong kuwi nggih rugi. Sumalaya zalu mongko nuri ora leren sapa ngabdu yah lifu. Sumalaya zalu mongko nuri ora leren sapa ngabdu ya wedi sapa ngabdu. Wayah bener tersebut sapa binal afa bisa kang pira kanca boyo. Ila ayat jida tumeka yen to nemu sapa ngabdu al amanah ing aman. Di saat wong wingi wis nggunakake ilmu ya wis ikhlas ya wis ngati-ati cara bahasane baru wong kuwi nemu sing jenengane aman to slamet. Wa ila lamun ora ya zalu ya khofu minal afat fa huwa mongko teng abdiku maghrurun wong kang kebujuk. Di saandane wong kuwi ora gelem ati-ati, ora gelem setiti, berarti wong iku wong sing kebujuk. Jadi terlalu ambisi tanpa dipikir. Walakot soda kalau ini teman-teman bener sapa dununi Nabi Dunun. Dunun ini sapa? Nabi Yunus. Nabi sing diuntal iwak. Haitsu qala ing dalem sekirane ngucap sapa Dunun al khalqu kulluhum mauta. Al khalqu tes kabehane makhluk kuluhum sakabehane khalqu iku mauta mati. Ilal ulama kejaba ulama. Nak cara Nabi Dunun sakabehane makhluk kuwi mati kecuali ulama. Walau ulama utai ulama kuluhum sakabehane ulama iku niyamun. Piro-piro wong kang turu. Sekabehane ulama iki kok turu. Walaupun urip nek turu ki ya ora ana gunane kecuali migunane nang awake dhewe. Ilal amilina kejaba wong kang padha ngamal kabeh to nglakoni kabeh. Dadi cara bahasane ulama, wong sing akeh ngertine, wong sing akeh pahame, tapi tanpa difungsekke pemahaman atau pengertian iku ora padha karo wong turu. Ngene cara bahasane ngono cara Nabi Dunun iki. Dadi kabeh
kaya dene wong turu kecuali sing gelem nggunakake to manfaatke apa sing dadi pahami. Wal amiluna tes kabehane wong kang padha ngamal, kullu kabehane al amilun iku muhtaruna wong kang padha kabujuk kabeh. Ilal mukhlisuna kejaba wong kang padha ngiklasaken kabeh to murnakaken niate kabeh. Ya kecuali wong sing ikhlas-ikhlas kabeh. Jadi senajan ulama amilin nek kuwi ndek kepentingan tertentu ya aku tetep wong sing mahbunun tawa rugi. Wal mukhlisuna te wong kang padha ngiklasaken kabeh kulo wis kabehane al mukhlisun iku malah khotring atase kekhawatiran ngadimin kang agung. Lah kanggone wong wis do ikhlas pokoke aku ora butuh apa-apa ora butuh. Ijo ikhlas. Manyete. Kuwi gek mengkhawatirkan dalam artian engko ditampa ora yo. Dik anu ora yo. Lah kek wong urung jelas kok. Ya memang bener-bener aku ora butuh piye-piye ora apa-apa, pokoke aku murni tulus, aku anu misale. Ning kono kuwi kan iki sebelah. Aku sing jenenge rasa khaufe nek kono kuwi. Dadi makane nek cara wong mukmin jare pentokane wong mukmin iki rojak karo khauf. Tetep wong gelem ngamal iku mergone ada harapan kan. Tapi harapan ya mungkin dalam semua perjalanannya dalam kemurniannya hati ini tetap duwe rasa wedi karena jenenge rojak al khauf ya nek kono kuwi karena kayak mengkhawatirkan kabeh urung jelas urung rampung urung finish. Aku tuh ngucap sapa ingsun ana ya ingsun wala ngucap utawi gawa maring awake dhewe pengucup kula ngucup iklan sekabehane ngucup min arbangatin iku min arbangatin saking perkara papat. Endi rupane papat ahad dua tes salaju ini arbangah iku min ngakilin saking wong kang duweni ngakal. Aku nggumun karo wong sing duweni ngakal. Ghairi ngalimen kang ora ngalim. Dadi wong duweni ngakal ning ora alim. Duwe ngakal ning ya nggur duwe tok no maksud iki. Wajane kowe iki enjo lho gak gelem belajar. Ning ora gelem belajar. Sajane kowe iki enjo gak gelem mikir, ning kowe ora gelem mikir. Iki jenengane ora. Aku gumun karo wong sing duwe ngakal tapi kok ora ngerti. Ya cara bahasane kan ama yahtimun atau ora angen-angen. Ama yahtimun atau ora temen banget, atau penting banget. Bimakrifatimah kelawan ngawur perkara bena yadi kang ana ing ngarepe ngakilin. Ama nyatang arrofu ana ta ora amprih weruh sapa sih? Ngakil maing perkara wa kang utahe ngakil iku muta lingun wong kang bakal ningali badal mau te ing dalem sakwise mati ngaling atase mak binadri kelawan ningali ila hadhi dala ili mareng fi hadhi dala ili ing dalem iki pira-pira
dalil wal ngiburi lan pira-pira tepa tuladha kanggone wong sing duweni ngakal kok ora gelem mikir apa ora ngerti perkara-perkara sing bakal ditonton sakwise mati ta ora gelem angen-angen karo bukti-bukti sing wis dituduhke nang pangeran atau gambaran-gambaran sing dituduhke nang pangeran wal istimange lan ngrungokaken ila hadil ayati maring ikilah pira-pira ayat wan nuduri lan pira-pira perkara kang den wedeni wal in zingaji lan pira-pira obah-obah bihadil khawatir kelawan iki pira-pira krentek wal hawa jisilan pira-pira tegese pira-pira krentek fil nafsi ing dalem ati kala dawuh sapa Allah taala awalam yang ndur ana ta ora ning padha angen-angen sapa ahli Mekah awalam yang nduru ana ta ora padha angen-angen sapa ahli Mekah bima lakutis samawati ing dalam pira keratane langit wal ardi lan bumi wa malan perkara kholaqan ndadekaken sapa Allah Gusti Allah min sayin saking suci-suci Waqalan dawuh sapa Allah taala ala yadunnu ana ta ora nyono sapa ulaika sekabehane mengkono-mengkono wong munafik atau munafikun anom temen sedene munafik ku mabungsuna bakal den pangehaken kabeh liyaumin maring dinane azimin kang agung ngumun ki nang wong sing duwene ngakal tapi gak gelem mikir maksudnya mikir kuasaning pangeran wasane utek kaping pindho iku min alimin saking wong kang alim ghairu ngamilin kang ora ngamal bilang ilmi kelawan ilmu nomor loro ngumun ning wong alim ning ora gunakake ngilmune ya nang lakone iki ora kok nggunakake teori ini tepahami sing dilangkokke iki ora kok mergone paham ning ya nggur ngawur-ngawuran ya iki nek terus ngumun nang wong sing alim ghairu amil bila ilmi jadi akeh ngawure. Jadi nggur nuruti karepe. Nah, cara bahasane yang ama ya tafakkaru ana ta ora mikir-mikir sapa sing alim. Mak ing perkara ya lamu kang ngawuru sapa sing alim. Yakinan kelawan yakin. Mima saking perkara bena yade kang ana ing ngarepe antara ngarepe sing alim. Bayar minal ahwali nyatane pira-pira pakewuh alang-andi kang alang-endo kang pira-pira agung apa ya ora mikir dengan keyakinane kuwi iki karo sesuatu sing nang ngarepe sing terjadi kuwi iki wal aku batilan pira-pira wal aku batilan pira-pira dalan kang rumpil asal iso asal bikang pira-pira angel walau taliki asani to alim ghairu amil bila ilmi iku anaba cerita al-ngadim kang agung
Alladzina ba antum kang besok kabeh nganu saking lati kumuridu nang kang padha mengo kabeh. Iki cerita sing sesuatu sing luar biasa. Wong alim, wong ngerti, tapi sing dilakoni kuwi ora perkara sing dingerteni. Ya cara bahasane. Asalisu te kaping 3 niku minang amilin saking wong kang ngamal, min ghairi mukhlisin saking tanpa ikhlas. Anggumun meneh wong ngamal ning ora ikhlas. Padha-padha wis ngetokne tenaga. Cara bahasane. Gumun meneh. Ama ya amalu ana ta ora angen-angen sapa sing ngamil. Kaulahu ing dawuh Gusti Taala, "Famangka nayarju liqa arabi falyamal ngamalan sholihan wala yuslik bi ibadati rabbih ahadan." Lah kanggone wong sing ngamal tanpa ikhlas kuwi apa ora gelem angen-angen karo dawuh Gusti Allah. Paman mongko te sapa iku kana lamun ana sapa sementi yarju ngarep-ngarep sapa siman liko arabi ing tetemu maring pangerane siman. Nah wong jere ngarep-ngarep pengen ketemu karo pangerane. Falyamal mung becik ngamal sapa siman, ngamalan ing ngamal sholihan kang bagus. Wala yusrik aja madak-madakaken sapa siman. Binibadati rabbi kelawan manembah pangerane siman. Aja madake ahadan ing wong suwiji. Apa ora gelem angan-angan kuwi? Ayat iku nak kowe iki pengen iki golek pengalame pangeran. Ya aja mbok padak-padake ning sak liyane. Kabeh minat cara pangeran. Secara keniatan ki murnekno, aja dicampur-campuri maneka warna. Tur aja dipadak-padakke dibanding-bandingke karo sak liyane. Nah cara bahasane aku nak cara Gusti Allah. Karena Gusti Allah sekali dibanding-bandingke paling sengit. Nah Gusti Allah dibanding-bandingke. Aku sing paling gumun kanggone wong alim ngamal kok ora ikhlas. Karena kalau jadi tujuane liko arabihi. Tujuane cari pengen ketemu pangeran dan arep apa? Ketemu ki ya ditampa tenanan. Waro bingung te kaleng papateku minan mukhlisin saking wong kang ikhlas ghairu khaifin kang ora wedi. Lah sing ngumunke meneh wong ikhlas kok ora ndek rasa wedi neng ora ndek rasa wedi, ora bisa kuwatir. Jadi pede, terlalu pede iki ya ora apik. Ama yang dulu ana ta ora ningali sapa sing mukhlis ilama milati maring pira-pira penggaweane Gusti Allah jalaluhu ma asfiya isaring saking pira sartane pira-pira kekasih Gusti Allah wa auliya lan pira-pira waline tak kekasih Gusti Allah wa khodam lan pira-pira juru ladene Gusti Allah adalah kang nuduhaken benau enten antarané Allah wa baina khalqilan antarané makhluk Gusti Allah. Apa ya ora tau ndelok, ora tau angen-angen karo kebiasaane Gusti Allah ning pilih-pilihane wong sing dipilih Gusti Allah utawa sing dadi kekasih-kekasih Gusti Allah utawa dadi juru-juru ladene Gusti Allah. Utawa asisten-asistene Gusti Allah sing nuduhke antarane
kawula karo Gustine, kawula karo Gustine kuwi. Hatta yakula sehingga dawuh sapa wa di akramil khalqi maring luwih mulya-mulyane makhluk ngalih ngatasé pengalahi mung kuwi Gusti Allah. Walaqad hiya ilaika wa ilal ladina min qablikal ayat wa nahwiha. Tapi maksudnya yo saampuh-ampuhmu nek kowe nganggep kuwi cerit paling cerak arep Gusti Allah, ya kowe ndelok wong dhuwur-dhuwurmu. Maksudnya apa? Sing dicontoh iki ya kekasih-kasih Gusti, wali-waline Gusti Allah, nabi-nabine Gusti Allah. Kuwi modele kepiye to? Iku kan cerita-ceritane wong sing parek karo pangeran. Apa ya kaya aku iki to? Misale kan walakot khiyal nyektine teman-teman dan paringi wahyu. Sapa ilaika sira wa ilal ladina almarhum akan engko blika saking sadurung ira al ayat wa nahwil sebagainya. Hatta hukia sing den critakaken ana temen Kanjeng Nabi kana. Ana sapa Kanjeng Nabi alaihi salam ana ki yakul dawuh saibati muga-muga saibat muga-muga nguataken sapa pangeran ni ing rambut ingsun. Suma jumlatul amri mengkono liti jemplahe perkara, simpulane perkara wa tafsilu halan perinciane amr iku ma perkara kang dawuh ing masapa Rabbul alamin pangeran alam kabeh di arba'ati ayatin ing dalem 4 perkara minal kitab sing kitab al-aziz kang mulya. Rupane qauluhu dawuh Gusti Allah azza wa jalla afa hasibtum annama khalaqnakum ngabasan wa annakum ilaina la turja'un. Afa hasibtum ana ta padha nyono sapa sira kabeh annama khalaqna den ndadekken sapa ingsun kum sira kabeh ngabasan ing dolanan. Apa kuwi iki do ngira to nek aku ndadek kowe iki nggo tak dolanan tak pantes-pantes nggo tak iseng-iseng. Wa anak lan temen sedherek sira kabeh ilaina maring ingsun iku latur jangono yektene den balekaken kabeh. Kesimpulannya nek kono kuwi kowe iki apa ya do nganggep to nek aku ki dolanan to karepmu anggap anu iki. Sumakola mengkono lidhaw sapa Allah jala ismuhu jalamu agung apa ismu asmaul Allah walitangdur nafsum ma qaddamat li khaddin wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Walitangduran cek ningalono apa nafsun awak-awakan mak ing perkara qaddamat kang nglakoni apa nafsun li khaddin krana dina sesuk.
maksude ningalono iki angen-angen apa sing mbok lakoni kuwi engko kanggo sesuk iki. Kira-kira iki migunani enggak to? Jadi rasane kan. Wattaqulan udhiya to sira Allah ing Gusti Allah. Wattaqulan manuta sapa sira Allah ing Gusti Allah. Inallah temen sedene Gusti Allah khabirun dat kang waspada bimakan perkara. Tak maluna kang padha ngamal sapa sira kabeh. Sumakola mengko nuli dawuh sapa Allah jala mingko ini. Waladzina utayaka jahadu kang padha nemen-nemeni sapa ladina fina ing dalem ingsun fina ing dalem nuju maring ridhone ingsun wong iki sing bener-bener serius tenanan golek legaku nak cara bahasane kan lanah diyana mung yektine bakal nuduhaken temen sapa ingsun hum ing ladina subulana ing pira dalan ingsun kuwi cara bahasane anek nganggo lam tauhid kuwi dadi Gusti Allah wis sumpah lanah dia nak kowe iki bener-bener jahat tenanan serius mesti tak tuduhke dalane iki bahasane anak Gusti Allah iki nganggo bahasa mesti ngomong kok nah kan sanate nak cara Gusti Allah iki ladina jahadu fina sing serius kok konten nak kowe serius tak tuduhke tenanan ya cara bahasane ngono. Syaratnya ini serius sih. Suma ajmal mongko nuli gamblengaken sapa Allah likuli maring tabian. Pakolam padha sapa Allah wa utai Allah iku asdaqul qailina. Zat kang luwih temen-temene wong kang padha ngucap-ngucap kabeh. Gusti Allah ki ndak sing paling serius urusan bab omongan, urusan bab ucapan. Ora ana sing paling serius kecuali Gusti Allah urusan bab omongan. Makanya anak Gusti Allah kok walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kok nganti padahal Gusti Allah disifat asdaqul qailin ndak sing paling serius urusan bab ngomong manungsa kadang-kadang iki ana selipe nak Gusti Allah segak wa man sapa ku dalam mono merangi nafsu sapa siman ta nemen-nemen sapa siman fa inna ma yujahidu mongko angsune nemen-nemen ta merangi sapa siman li nafsi maring awak dhewe siman lah di saat wong iki bener-bener serius berarti wong iki perangan karo awake dhewe innallaha temen sedene Gusti kula khayyiniyun yektine dat kang semuge nganila lamina saking wong alam kabeh. Di saat wong kuwi iki serius maksud iki. Sakjane iki ora kok nguntungke ning Gusti Allah iki ora. Kabeh kembaline. Innama yujahidu li nafsi. Baline ora wong kuwi dhewe. Dadi keseriusane iki wong iki nemu apa sing di hasil gitu. Karena Gusti Allah ora butuh karo serius mungkin juga. Karena serius itu nunjukin aku iki butuh. Cara bahasane kan. Wa nahnu ta iki, aku nastaghfiru. Nyuwun ngapura sapa kita Allah Gusti Allah min kuli mas kabeh perkara zala kang kepleset. Kang keluputan. Kelawan maksud apa kodar mudelamaan
utawa lacut bikelawan ma apa kolamu. Ben. Wa nastaghfiru lan nyuwun ngapura sapa kita ing Allah mingkuli aqawi din saking sakabehane pira-pira pengucap ningsun alatiya. Kuli aqawil la nuwafiku kang ora nocoki sapa ingsun akmalan ing pira-pira penggawean ingsun. Wa nastaghfiru nyuwun ngapura sapa kita ing Allah mingkuli mas-mas kabeh perkara ada ngainakan ngaku-ngaku sapa ingsun ta kita ing ma. Wa adharnalan mertelaken sapa kita ing ma minal ilmi saking ilmu bidinillahi kelawan agamane Gusti Taala ma taksiri sartane pepekofi ing dalem din. Walias taghfir lan dapun ngapura sapa Allah. Walias taghfir lan dapun ngapura sapa siman hu ing Allah mingkuli khatraten saking saben-saben kerontak. Danget kang narik apa khatrah nang ingsun ila taso nongi maring gawe-gawe wa tazajmilan pepaes fi kitabin ing dalem nulis satorna kang kitabin ing dalam kitab satorna kang nulis sapa ingsun ing kitab au kalamin utawa gunem pekalam nandum nakang ngruntutaken sapa ingsun ing kalam au ilmu utawa ilmu afat nakang afaedah sapa ingsun ing ilmu. Wa nas'alunan nyuwun sapa ingsun ing Allah ayat ngalana yen to ndadekaken ayat ngalana yen to ndadekaken sapa Allah nang kita wa iyyakum lan ing sira kabeh ya ma'asyiral ikhwani yes kabehane pira sedulur bima kan perkara alimna kang ngaweruh sapa ingsun ing amilina kang padha ngamal-ngamal kabeh. Walau jahah waliwat hilang krono zati Allah biklan muridina ing kang padha ngarepaken kabeh walaya jeng aleng to ndadekaken sapa Allah ing mah wabalan ing dadi bilahi kang abot ngalene atase kita wayas nang ento agawe sapa Allah ing mah fi mizanis sholihin ing dalem timbangane wong kang padha timbangane ngamal kang padha saleh-saleh kabeh ida rudat nalikan den balekaken apa amaluna pira-pira ngamal kita ilahi marang kita innahu temen sedina Allah ku jawadun dat kang akeh lomone karimun dat kang mulya. Kala dawuh sapa Syekh radhiyallahu anhu fa hadza mongko ta iki kang wis den tuturaken iku ma perkara auratna kang mekakaken sapa ingsun anak kura ento nuturaken sapa ingsun ing mafi syarhi kaifiyati suluki tariqil akhirati ing dalem njelasaken kitab kaifiyatu suluki tariqil akhirah kitab kang njelasaken kitab carane ngambah dalan akhirat. Waqad afaina lan teman-teman nuhani sapa ingsun bil maksud kan perkara kang den sejo. Dina cara kesimpulannya penjelasannya nek nggon kitab iki ya nek sing kitab sarai to masalah cara mlakune
wong sing pengen ngambah dalane pangeran. Kitab Sulukut Thariqil Akhirah. Walhamdu tes kabeh puji kang patang perkara iku lillahi kakon Gusti Allah ala dinten. Dinikmati kang kelawan nikmate Gusti Allah tatimu dadi sampurna apa sholihatu. Pira-pira perkara kang bagus. Wa bifat ilan kelawan kanugrahane Gusti Allah. Tangzi tumurun apa al barokatu pira-pira berkah. Wasolan kepareng robo rahmatatin sapa Gusti Allah khairin atase kebagusan. Mauludin kang malah khairi mauludin atase baguse wong kang den lairaken. Danga kang ajak-ajak ila afdoli makbudin maring luwih utama kang den sembah rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad an-nabi kang dadi nabi wa ala alihi wasallim tasliman katsiran thayyiban mubarakan fihi ala kulli halin. Al-Fatihah.